ada. Adikku inggih Koko Prabu. Ada adikku adikku. Adikku bocah berasa. Lho. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna aja ta bisa Kresna. Menungsa ora tataran kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh Prabu, aturi sabar. Inggih, kula ngertos. Menungsa ora kuwi Kresna. Ming ngene lho. Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh. Kresna ada apa Kresna? Koko Prabu lenggah prayogi Koko Prabu. Yo. Oke malah do rangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula aturi sabar. Koko Prabu lenggah ing langkung prayogi. Koko Prabu lenggah. Yo. Gak omong, inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya iki Kresna. Setyaki. Wonten dawuh, aduh adikku aduh. Njaluk rokok Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Ora filter kentingan Setyaki. Nggih. Koko Prabu latur semene, ora pati ndonga ngono. Lah kowe ngantasi Baladewa dikembari karo panguwasaning para kawan kere ngembari marang panguwasaning Kartomantura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Minggiro menungsane mburu ora glandange nenggala. Kresna. Minggiro Kresna. Ratu Mantura dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Jenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Oh iya, jagat diwabane lho. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok Prabu? Nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe penjaluk? Inggih. Purantawati saged dipun dhaup sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun nedeng kemawon manakula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa Kresna? Koko Prabu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh. Golekno es teh. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kirik. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten kok Prabu? Ya, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhaupaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit tak matur karo Prabu Astina. Ora kurang ajar kuwi. Mengarep kok sikile diuncalki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Arep napa meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnani marang Adyabanon Jinawi. Kaya Pak Gina. Tak tonyo nek isih sembrono. Sencaki sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar Titenara. Sencaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku ora ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lho. Ngawur. Kowe ora.
Iki sandangane Baladewa dene iki Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok Kresna. Aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok dijaluki keterangan dokter iki anggapmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya. Heeh, piye Kresna? Piye kadang Yayi? Anakku Purantawati njaluk Njaluk apa? Njaluk dijapi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Teman-teman nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Njaluk bae Yai kowe arep endi kowe arep endi? Arep endi? Ora salu lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik nolo gareng iki nolo gareng. Nolo gareng dalem. Rene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku iki ra dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani Bagong diganti. Piye to Gong kowe kok dadi kaya ngono kowe lek ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku gak iso dadi kaya ngene iki piye. Aku mangke meng donga Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong karo kowe nek aku malih kaya ngene dhewe. Ha iki le saling cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Wingi tak goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan Narendra Digdaya to. Bagong iki wangsule kaya wingi ngene. Lho, lah kowe iki dadine piye to? Kula niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi Baladewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi ngene radong. Ya wis tak suwunke marang Aku mono nek kok nyaur ora. Ora usah nyaur. Arep disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora. Tak suwunke ngarsaning dewa muga-muga kowe bali kaya wingi ngene Bagong. Ah, ngoten. Ora malang kerik. Oh nggih. Ora sembrono, Den. Rang. Aku piye ki, Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Wis Sinundrawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Duncalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye Rang iki, Rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wah Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Baleke. Menungsa padake teko bali yo ngene. Gorene tak cekelik. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarepe dhewe. Aku nek ora ceket-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wong kurang ajar karo wong tuwa ya ngono kuwi. Petro kon ngaturke Njata Cakra. Njata Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petro sing ngaturke Njata Cakra, Petro dadi mantuku. Oke. Ran, Yo. ayo mulai yo. Ayo. Petro kon ngaturke Lek Marto. Njata Cakra. Njata Cakra Lek Marto. Nolo gareng wae sing bukan nolo gareng. Nolo gareng sing bukan nolo gareng wae. Ya wis. Kresnane emosinan. Petro kon ngaturke Njata Cakra. Nggih, bali yo ngestaken. Nyun pamit ya. Lho. Ngantuk. Ngantuk jempolmu ora. Ponokawan kok macem-macem. Baripun kados pundi? Setyaki ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajangi pasulayan. Kula namung derek kersa paduka Kanjeng Koko.